Jar. Sepinten, Pak? Lam mengut siwate swara didelehne ning cetak ngene. Yen nang geget lati Napa lho, Mas? mak ngomongi casan ya tak gepuki. Minan pepet no, Dok. Yo.
Ayo, arangkep malih. Yut. Nyontone. Nyontone kebekuk. Liringing netrokan. Ngono. Ya. Nyawang guyu. Guyu aku piye kowe ngono? Mboten. Tak sun pisan. Ah. Lanjenengan niku. Aku sik glelek lho wong kira aku Dereng menep to. piye. Aja sampe wong urip ki ngene, asmara ki tetep nyambut gawe tetep asmara ki tetep aja nganti kendho mergo penyupote wong nyambut gawe ki asmara. Saurane di pacar ora ketang siji utawa loro ki kudu ngono lho. Mosok jenengan itu saya asmara. Piye? Jenengan lho. Lho, wong ngene lho tak critani ya. Wero ya wong sepuh umur 70 bar adus ki mesti jungkasan. Kuwi nandhake rumangsa nek dhek iki wong lanang sing bagus. Mula nek kowe tata kramane petuk karo wong sepuh, Pak, kok sik bagus kudu ngono. Aja kok tekuk-cethuk wong, "Beh, kowe tuwek men lha ngono." Kuwi Kula mboten ngoten. Lho, tegese kudu ngalembono. Wong temekaning pati ya alah, wong wis mati kok baguse ora jamak. Didusi ketara resik. Ngono lho, Nduk. Dadi petuk wong tuwa, Pak kok sik bagus to jenengan ngono. Kowe petuk yoga kuwi. Nadyan wis rembes. Ya Allah, jenengan kok sik ganteng to, Pak. Lho, dapurmu lho. Ya Allah. Jamu mboten pangijinan kok saya bagus to, Mas. Kasep. Ya nek mau dadak tak warai baru kok terokne. Ya, bacot. Si. Napa niku? Terus emang among Yo. Ya, ya. Nusun.